Jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu ngoro persasat kaya dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu. Wih latala. Menika mboten pangling kados anak-anak kula ingkang sami rawuh wonten negaring Pancala. Anak Prabu Ngamarta winantu ing Suka Basuki nggih. Inggih. Paman Prabu Pancala tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala sowan kula. Tebih saking rubeda namung keparenga kula ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang putra kunjuka Paman Prabu Pancala. Kula tampi dawah sami-sami. Mugi kasekecakno anggenipun lenggah wonten ing Datulaya negaring Pancala, anak Prabu Puntadewa. Kasinggihan sabda pangandika paduka Paman Prabu sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara. Anak Prabu Ndarawati winantu ing karaharjan rawuhipun nggih. Anak Prabu Sri Bathara Kresna. Lho inggih Paman. Tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala sowanipun ingkang putra ing Dwaraka. Namung keparenga kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula kunjuka Paman Prabu Pancala. Kula tampi akarya bombong manahipun tiyang sepuh. Mboten langkung kasekecakno anggenipun lenggah. Lho inggih Paman Prabu sampun boten kirang prayogi. Anak Prabu tiyang agung Mandura winantu ing karaharjan rawuhipun nggih. Anak Prabu Mandura, anak Prabu Baladewa. I jagat Dewa Bathara. Ih Paman. Paman Prabu Pancala, Paman Prabu Drupada. Dangu dhateng pisowanipun ingkang putra ing Mandura. Tansah pinaringaning kawidadan ring sambikala sowanipun ingkang putra Mandura, manggiha widodo sowan kula. Namung kepareng kula ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang putra kunju. Kula tampi akarya bombong manahipun tiyang sepuh. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Ih, Paman Prabu Pancala. Sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang putra ing Mandura. Anakku nggih anakku wong gagah. Anakku wong birawa wong sentosa, Werkudara padha kanthi raharja sapraptamu nggih cah bagus. Wah. Drupada bapakku tansah pinaringaning kawidadan niring sambikala praptaku aku ngaturake basaku katura. Drupada bapakku, ya Werkudara tak tampa akarya bombong penggalihing wong tuwa. Ora liwat prayoga nunggun ngadhep ngersaning pamanmu ing Pancala ya, Bratasena. Kaya wis ora kurang prayoga praptaku. Kaya wis ora kurang kepenak nggonku ngabiyantara ngersaning Drupada pamanku ing Pancala. Anakku Werkudara iya. Ingkang salajengipun nyuwun mangapunten. Kula menika wujudipun alindra ingkang sampun keladuk yuswa, kula menika sampun sepuh. Ewa dene titik kelenggan sakmangke sasampunipun kula medal wonten ing Datulaya. Kula wuninga rawuhipun anak-anak kula menika persasat kadidine tumruning Sang Hyang Bathara Darma. Wiwah Sang Hyang Bathara Wisnu tuwin Sang Hyang Bathara Brahma ingkang nedha andum kabagyan wonten negaring Pancala. Nggih. Mboten badhe kula kalang-kalang rembugipun tiyang sepuh, samenika ngaten kemawon babar pisan kula nyuwun priksa. Rawuhipun anak kula ing Ndarawati Mandura tuwin Ngamarta menika mengku suraos ingkang kados pundi keparenga hamba Barana dhateng ingkang pamaning Pancala. Nuwun sewu. Paman Prabu wonten dawuh. Kula mboten maiben bilih paman menika mbok menawi supe dhateng kawontenan ingkang sampun kelampah. Lho, liripun kados pundi? Miturut lelampahan ingkang sampun kelampah sowanipun ingkang putra ing Ndarawati tuwin Kaka Prabu Mandura miwah Yayi Prabu Punta. Menika njumbuhaken dhateng kawontenan awit mboten namung negari Ndarawati ingkang nampi nawala, nanging negari Mandura ugi nampi nawala, tumunten Ngamarta ugi nampi nawala. Nawala menika kala wau saking paduka Paman Prabu Pancala, suraosipun nawala. Bilih titik kalenggan sakmangke menika ingkang putra ing Ndarawati Mandura tuwin Ngamarta supados katimbalan sowan wonten negaring Pancala. Lah kok sasampunipun ingkang putra sowan malah wonten pandangan ingkang mekaten menika kala wau menapa mboten adamel bingung. Manahipun ingkang putra ing Ndarawati, ingkang mestinipun ingkang putra Ndarawati Mandura tuwin Ngamarta cumadong dawuh wonten wigatos menapa dene timbalan sowan wonten negaring Pancala, Paman. Hendra ingkang puspita rum kasiliring samirana mre Om Sekar Katung Om Ngas Kandanyo Mawe raras renaning driya Om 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 Ing jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Nggara. Nyuwun pangapunten nggih. Sewu-sewu kalepatanipun tiyang sepuh diagung pangaksami, sekawit kula sampun munjuk atur ngersanipun anak kula ing Ndorowati. Bilih ingkang pamaning Pancala menika nalindra ingkang laduk yuswa, mila mboten napa mokal menawi kula menika kathah supenipun menawi engetipun. Inggih, paman mboten dados menapa. Lah dalah. Sareng panjenengan paring dawuh netepi nawala ingkang sampun kula aturaken dhateng ngersanipun anak kula ing Ndorowati Mandura tuwin Ngamarta. Ingkang sekawit anggen kula mapan wonten ing Datulaya, katingal peteng paningalipun ingkang paman dumadakan biar padhang trawangan. Kados lumampahing wanci peteng kepapak obor sasra. Paningalipun ingkang pamaning Pancala. Lah menika ngaten. Blaka suta blak kotang terus terang manah kula menika bingung. Manahipun ingkang pamaning Pancala menika kodheng. Sababipun menapa paman? Sawetawis kula badhe cariyos. Monggo anggenipun badhe mitang kula menika wong tuwa digeguyu inggih nderek. Nanging jernyatanipun kelampahan wonten negaring Pancala. 7 dinten kepengker kula menika nampi sowanipun inggih menika sederek kula tunggal guru sami-sami suwita ngersanipun Sang Rama Bhargawa. Inggih menika pun Kumbayana. Lho lho. Paman Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala. Inggih. Monggo Durna menika adat sabenipun menawi kalian kula menika sengitipun ngigit-igit. Bebasan sampun boten wonten pangapunten. Wonten manahipun Begawan Durna kalawan ingkang pamaning Pancala. Nanging elokipun Durna sowan menika kanthi lampah dodhok kebak tata krama ora ninggal unggah-ungguh. Sareng Durna menika kula dangu piyambakipun kanthi basa tata krama. Anggenipun sowan menika badhe ngebun-bun enjang hanjejawah sonten. Lho lho lho, mangke rumiyin. Bapa Begawan Durna sowan wonten negaring Pancala nedya ngebun-bun enjang hanjejawah sonten kasinggihan mekaten. Lho lah dalah. Nyuwun pun pangapunten paman. Lajeng ngersanipun Bapak Durna sowan wonten negari Pancala kanthi tembung ngebun-bun enjang hanjejawah sonten menika kala wau werdinipun lah menika. Menawi kula aturaken kula menika lingsem ning nek ora kula aturke niki mengke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Mergi kula ngerti wataking Begawan Durna. Begawan Durna ngendikaken ngebun-bun enjang hanjejawah sonten menika badhe nglamar anak kula Wara Srikandhi saknalika wanci ketiga ngerak kaya sinambring gelap manah kula. Ing atase Begawan Durna menika yuswanipun sampun keladuk sepuh, lah kok badhe nglamar anak kula Wara Srikandhi. Kathah-kathah aturipun Begawan Durna dhateng ing pamaning Pancala sampun boten kula midhangetaken. Ingkang kula midhangetaken pungkasanipun aturipun Begawan Durna bilih badhe paring inah 7 dinten inggo klenggan sakmangke menika wonten ing pasewakan anggen kula gelar menika sampun ngancik 7 dinten ingkang sampun dipun semadosaken Begawan Durna badhe sowan wonten negari ing Pancala nanjihaken kula menehke anak kula Srikandhi menapa mboten. Lah menika nggih. Durna nek kula balak penglamare mesti ngamuk. Monggo Durna menika nadyan nuwun sewu. Kathah ing samestani pandhita ingkang dipun cecedha, dipun cacat dening tiyang mrika-mrika, ning sejatosipun kula menika ngertos lebet lan jawining Begawan Durna. Durna menika nalika nem nami Kumbayana. Menika sekti kalintang jayaning perang. Mboten wonten satriya wonten ing jagat menika ingkang wantun napaki dhateng kridhanipun Begawan Durna. Nadyan kula menika rumiyin sami-sami siswanipun Rama Bhargawa sang pinandhita kliyang kabur kanginan menawi katandhing babakan olah kridhaning kasekten kula menika kawon kaliyan Kumbayana menika Blakasuta. Nanging menawi anak kula Wara Srikandhi menika kula paringaken kaliyan Begawan Durna menapa inggih mboten naminipun kula menika nyiksa dhateng anak wedok. Menapa mboten naminipun kula menika nyemplungaken anak kula wonten juranging kasangsaran. Nggih. Rawuhipun anak Prabu Ndorowati Mandratu ing Ngamarta menika kula suwuni pepadhang bab lelampahan negaring Pancala menika sampun ngantos dadi dak-dakaning pasulayan. Kula suwun pangandikanipun para anak-anak kula menika supados sakmangke sageta asung obor manahipun ingkang bapa ing Pancala menika nggih. Anak Prabu Ndorowati jagat masisaning Bathara wayah Bathara jagat. Yayi, kula wonten pangandika ing ngadhawuh. Yayi Prabu ingkang kula suwun supados paring pangandikan langkung rumiyin. Koko Prabu, kula mboten saged matur. Jer menika wonten purbawasisanipun Kanjeng Pamaning Pancala. Mekaten Yayi, inggih kasinggihan mekaten. Kula sumanggaken dhateng paduka paman anggenipun badhe anjenange bor dhateng kawontenanipun pun Wara Srikandhi jagat dewa Bathara. Koko Prabu, nggih. Koko Prabu badhe atur pemanggih kados pundi? Oh sik. Yen kowe nari Yayi Prabu Puntadewa sartane kowe nari karo pun Kakang supaya munjo atur ngersaning Paman Prabu Pancala kuwi kleru. Lho, leripun klentu neng kene eneng sing luwih kewajiban tumraping Begawan Durna. Sinten Koko Prabu? Werkudara. Kok Werkudara nggadahi kewajiban tumrapipun bapa penembaning Saka Lima? Kowe ngerti? Werkudara kuwi siswa kinasih ing Bapa Begawan Durna. Mongko jagat iki wis nekseni yen to Werkudara kuwi anake Begawan Durna. Nganti Werkudara dhewe sing biyawarake mring sagung para kawula, biyawarake mring sagung para-para sapa wae padha ngerti yen to Werkudara kuwi anake Begawan Durna. Lah saiki nek arep nanting-nanting karo anake. Nek bapakne arep rabi, anake lanang piye? Takonono. Werkudara, nggih. Siadi kudu duwe penemu. Yen bapakmu arep rabi Begawan Durna arep rabi karo Srikandhi. Penemumu piye? Wah, aku ora melu rembugan. Lho. Ora melu rembugan piye? Aku ora melu rembugan perkara Durna bapakku. Kosek, kosek kowe arep muni ora melu rembugan ning kowe ora bakal selak sekolah lakon iki. Ora iso selak lire piye? Si Adi meru sowan ana ing negara ing Pancala. Mongko iki lerek ing rembugan Begawan Durna bakal rabi karo Wara Srikandhi. Kowe meneh ana penemu. Kowe meneh ana penemu. Kowe anake Begawan Durna, kowe siswane Begawan Durna, bapakmu arep rabi. Meneh ana penemu, apa kira-kira wis jelek karo sing tuwa? Ngono apa piye? Wah. Yen Durna arep rabi, kuwi pribadine Durna, ora ana perkara apa-apa karo aku. Lho kok sik? Sing tuwa arep rabi iki anake kudu sarujuk. Kira-kira kowe sarujuk apa ora? Wah, ora wae gek wangsulan. Yen miturut aku wong rabi kuwi apik-apik wae. Apik mungguing kowe. Nanging kurang becik mungguing wong kiwa tengene. Tegese piye? Durna isih duwe bojo, arep rabi karo Wara Srikandhi. Apa ora jeneng larani karo bojone Durna? Mula kowe tarena karo ibumu ya kuwi bojone Durna. Wah, Baladewa piye? Aja ning kene rembugane. Neng ndi? Ning alun-alun jangkah dadamu. Lho kok sik kok urung-urung arep jangkah karo aku. Aku ngerti. Lehmu nareni karo aku mergo arep mirang-mirangke karo aku. Mergo aku murite Durna, Durna kuwi bapakku. Terus kowe nareni karo aku, kowe taren karo aku, aku kon matur luwih dhisik. Kuwi dudu pribadiku, dudu perkaraku, ning perkarane Durna. Perkara aku anake Durna, perkara aku siswane Durna. Aku ora melu cawe-cawe babagan Durna, ngene bakan dhaup karo Wara Srikandhi. Wis kuwi wae. Angrisna baleni takon, aja takon dosa, tak larak saka kene. Lho, wong iki piye to iki? Jarem bukan apik-apik kok nesu iki piye? Nuwun sewu lah Koko Prabu sajaipun ya mepetaken. Ora jeneng mepetke. Ning rak wajibe kaya ngono kuwi. Nggih, kula ngertos. Lelampan menika namung dados gegujenganipun para ingkang sami ngertos. Bilih anak kula Wara Srikandhi dibadhe dipun lamar dening Durna menika tumrap kula ugi lucu, tumrap kula ugi mboten ketemu ning akal. Nanging lelampan menika pancen saestu mekaten kedadosanipun. Nadyan petanganipun tiyang badhe anggayuh utawi badhe nambut saning akrami menika werni-werni wonten ing nyebataken dipun etang mawi bibit bobot lan babatipun, wonten ing nyebataken dipun etang mawi wujudipun seneng, kenceng, kepareng, wilujeng lan sakpiturutipun. Kula sampun ngertos, kula sampun ngertos. Ingkang kula kajengaken dinten sakmangke menika pripun anggen kula badhe atur wangsulan kaliyan Begawan Durna menawi sak wayah-wayah mangke Durna sowan wonten negaring Pancala. Paman, nuwun pangapunten. Panjenengan menika Nalindra. Paman Prabu menika Nalindra makutaning bangsa ing Pancala. Mila bab perkawis abang biruning lelampan negari amis baci ing kawontenan kedaton negaring Pancala menika wonten asta paduka paman. Mila panjenenganipun paman menawi sampun kersa tuwin sampun sakmangke katetepaken dados Nalindra ing Pancala, kula kinten sampun ngantos mawas perkawis menapa kemawon. Nadyan menika perkawis ingkang enteng, nadyan menika perkawis ingkang awrat. Mbok menawi mangke menawi upami kedah dipun tatahi mawi mblabaring ludira pecating nyawa, panjenengan kedah saged netepi darmaning Nalindra ingkang damel tentrem negaring Pancala. Menawi sakintenipun Bapa Durna mangke sasampunipun badhe nglamar dhateng Menwara Srikandhi, nampi pangandikanipun paman, mongko Bapa Durna lajeng badhe tumindak ing mboten sakmesinipun, inggih paman kedah tanggel jawab jer sampun sagah minangka dados Nalindra ing Pancala. Menawi panjenengan paman mboten saged ngrampungi perkawis menika ateges badhe tetel kalandhanipun paman Prabu ing Pancala, paman Prabu Drupada. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka. Nalindra Mekmarwa sing sang katriku mulung, katriku mulung mangrempak ing wadya. Kurda kura reka kiri kiri ronanggono magawe gelarira wang wang. Om Om dereng ngantos paripurna sami balwatsana. Kasaru geger njaba, apa to kang dadi darunane? Ora ana macan saka rangkeng Gajah Mada saka Wandilan. Kejawi namung samyalok yen ta ana sawijining brahmana ingkang mantun minggah datulaya mancat Pancaniti. Minggah madyaning datulaya negaring Pancala. Samyalok yen ta wonten brahmana Sukalima Begawan Durna ingkang sowan ngabiyantara. Kanthi sampun mawi busana cara pinanganten akarya kagat kang samya luwat mangrombaing para kawula kanca piyak-piyak ana daya minggir dalu dalan dalu dalan dalu dalan. Sampai Cendhak alon tata trapsilanira. Om ngecumaken astaira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta. Yen ngandika magawe obranta. Om ing Om. Jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestu Ngara. Lho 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 Kose. Ana Prabu Ndarawati. Kula wonten paring ngadhawuh paman. Menika mboten pangling rak Begawan Durna to. Sajakipun mekaten. Weh dalah. Kose to. Kumbayana. Karmu iki kepiye? Lah kok dadi kowe sowan nganggo sandangan cara pinanganten nganti meh wae aku pangling. Pupuran kok dislewah iki piye? Pupuran ki rak ya sing apik. Lah bareng tekan kedaton aku meh wae pangling karo kowe Kumbayana. Iki Durna apa Kresna? Inggih Koko Prabu. Wah dalah. Wah, ya wis ora jeneng mokal. Wong sing jeneng kepengin rabi ngono nek urung kelakon pancen ibarate kaya wong bambung, wong gandrung nganti kaya wong bambu ngono kae pancen kepara nyata. Inggih, kasinggihan mekaten. Lah coba to gagasen kuwi. Nganggo cara sandangan cara pinanganten pancen wis pantes, wis apik. Ning bener ngendikane Paman Prabu Pancala, manten kok lipupuran dislewah sing kiwa abang sing kiwa putih iki piye? Sing kiwa abang sing tengen putih. Lah iya. Lah kuwi karepe kepiye? Sajakipun mbok menawi menika klentu Koko Prabu. Wah, lah iki nek anake lanang ngerti mesti apik iki Werkudara. Ora caturan. Werkudara ora caturan. Wah, ngundang aku pisan kas tak larak njaba. Ya ya wis ora ora ora. Ming arep tak kandhani nek bapakmu saiki rada slewah iki lho gagasen. Gurumu pokale wis kaya ngene iki. Wah, Durna bapakku tadi kaya ngono. Paman, tumunten katimbalana menapa wigatosipun Bapa Begawan Durna menika kok malah lenggah wonten ing ngandhap menika dos pundi? Lho lah iya. Durna, Begawan Kumbayana padha raja sak praptamu. Lah, weh, ming oe kok wis blero iki lho. Goncong bleguduk suwanu gembol sumarante, sumarante obela, obela. Kumbayana, kula wonten dawuh Rama. Lho lho kosek, kosek. Kosek, kosek. Kowe karo aku kuwi kadang tunggal guru. Adate kaya nyebut aku kuwi Kakang Sucitra. Lah kok iki Rama ki piye? Nuwun sewu, sowan kula menika badhe nampi triman. Putra-putri panjenengan inggih menika pun Wara Sri Kandi. Ateges kula menika putra mantu panjenengan Rama. Mila nadyan ta dereng kelampahan nanging kula latihan rumiyin. Mangke mindhak klentu Rama Mara Sepuh. Ora, kuwi ora prayoga. Mboten, kedah ngaten. Menawi mboten ngaten kula mangke suduk salira wonten ing mriki. Ya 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 wis ya wis ya wis. Ya wis yen pancen ngono karepmu ngono sak karepmu. Lah rak ngaten Rama. Rama Mara Sepuh. Kula ngaturaken sebab pangabekti kula konjuk Rama. Ya Durna ndak tampa. Pangestuku wae tampanana. Kula pundi nggo jimat paribendayana ing kasantosan Rama. Iya. Ram. Iya piye? Kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjuk Rama. Iya, iya wis tak tampa. Pangestuku tampanana. Matur sembah sewu nuwun, matur sembah sewu nuwun. Bapa Penemban Durna katuran karaharjan Bapa Penemban. Oh, Kakang Mas Puntadewa. Nuwun sewu kula menika ingkang putra. Mboten, mboten. Kula badhe dhawuh Wara Srikandhi ateges kula menika badhe dados rayi panjenengan. Kakang Mas Puntadewa. Kaka Prabu Puntadewa ingkang ngabdi pun Begawan Durna ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kaka Prabu Puntadewa. Kaka Prabu kados pundi? Sampun to dipun nut kemawon, mangke ndak boten prayogi kedadosanipun. Kaka Prabu Puntadewa kok mendel kemawon? Iya iya. Adi Penemban Durna. Pangestu tampanana Adi Penemban. Lah rak ngaten ateges sedaya sampun setuju. Kula dados bojonipun Wara Srikandhi. Oh, lole lole mukti awak ora kaya dina iki. Bapa Penemban Durna winantu ing karaharjan rawuhipun. Oh, Kaka Prabu Kresna ing Ndarawati. Kula menika putra ing Ndarawati. Mboten, panjenengan kedah kula sebat Kaka Prabu amargi kula badhe dados rayi panjenengan. Oh, ngaten. Inggih. Oh, inggih, inggih. Adi Durna winantu ing suka karaharjan. Ampun basa to karo adine kok basa. Mangke kula mboten sekeca. Mangke pindah nek mboten sekeca. Ya iya, Durna. Adi Durna padha rarja sak praptamu. Tansah winantu ing suka basuki, Kaka Prabu. Bekti kula kunjung nggih, Kaka. Kaka Prabu. Ya ya Adi Durna tak tampa pangestuku tampanana Begawan Durna. Kula pundi nggo jimat paripendayana ing kasantosan. Dik. Adik Durna. Oh, Kaka Prabu Baladewa. Iya, iya, aku kakangmu Mandura. Syukur, syukur, syukur. Padha rarja sak praptamu. Pangestunipun Kaka Prabu Baladewa winantu ing suka basuki bekti kula kunjuk Kaka Prabu. Ya, ya tak tampa. Wah, dalah bagus timen nggonmu dandan manten. Oh, inggih menika wonten ing salon. Oh. Ngono to? Inggih, inggih. Dipun sekecakipun, sekecakaken. Sekecakaken lenggahipun. Ya wis ora kurang prayoga. Sapa sing nderekake? Inggih saperangan menika wau namung kalian Asatama. Oh, iya. Nendi wong iki? Wonten ing Jawi Kaka Prabu. Ya, ya wis prayogakno. Inggih, inggih. Ayo gek kowe. Werkudara. Iya. Ayo gek kowe mbagekno. Wah, isin aku. Ora sah isin nyatane kaya ngene kok dadak isin ki piye? Durna bapakku. Aku ngaturake sembahku katur Durna bapakku. Kakang Mas Werkudara. Aku anakmu murid Werkudara. Wiwit dinten menika panjenengan dados kadang kula sepuh Kakang Mas. Wah, inggih mboten menapa-menapa. Apan kedah mekaten kodrating jagat ing sampun sinerat dening para Jawata. Inggih menika utamanipun Bathara Narada. Iya. Aku kudu nyeluk piye? Kedah nyebat adik kaliyan kula. Yo, Adi Durna. Lah, rak tenan. Wah, cerewet. Lah aku ki mengelokke kok. Ngelok rasa dilokke. Adi Durna padha rarja sapraptamu. Kakang Mas. Kang Mas Bratasena winanting suka basuki sowan kula bekti kula kunjungi Kakang Mas. Iya, tak tampa. Bekti kula kunjung Kakang Mas. Iya, tak tampa. Pangestuku tampanana ngono. Pangestuku tampanana ngono. Wis ngerti. Kaka Prabu kok senengane bebeda Werkudara lho. Wis wong-wong isin kok dibebeda terus. Ya men, lah aku mangkel kok. Neng alun-alun mau jaran anu gajahku digetak karo Werkudara. Aku tiba saka gajah. Gajah liwat kok di karang ngono. Panjenengan menika naik gojek kalian Werkudara kok kaya bocah cilik. Yo, pangestuku tampanana. Kula punika jimat paripendayana ing kasantosan, Kang Mas Werkudara. Yo, prayogakno Durna. Sampun boten kirang prayogi. Adik Tresna. Mboten mbagekaken kaliyan ingkang ngraka Adik Tresna. Bapa Begawan Durna, kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Lho, rak bola-bali dadak do dicontoni iki piye ta ya? Wis takan sampun kula sampun matur wangsul kedah nyeluk kaliyan kula menika. Kula menika klebet Kakang Mas. Kakang Mas, para Srikandhi menika ingkang Bayu, kula rabi kaliyan para Srikandhi atesipun kula menika Kang Mas IP. Oh, oh, oh inggih, Kakang Mas Kumbayana bekti kula kunjuk. Tresna Jumena ngaberti karo wong tuwa tak tampa. Pangestune masmu tampanana ya Tresna Jumena. Kula pundi nggo jimat paripindayan ana ing kasantosan. Kakang Mas Kumbayana prayogaaken anggenipun lenggah. Oh ya wis ora kurang prayoga Adi, adiku Tresna Jumena. Wis malah ora karo-karuan kahanane. Karo-karuan kemawon. Rama, sampun ngantos dipun penggalih. Samenika kula badhe nanjihaken dhateng kawontenanipun para Srikandhi. Sekawit kula sowan ngersanipun Kanjeng Rama Mara Sepuh. Bilih kula badhe nglamar pun para Srikandhi, kula semados 7 dinten engga kelengganing dinten sakmangke menika sampun ngancik 7 dinten. Kula nyuwun pengendikanipun Rama supados sakmangke paring dawuh para Srikandhi kaparingaken dhateng kula menapa mboya. Anak Prabu kados pundi? Iki kula semanggaken paduka Paman Prabu Pancala. Ini ya Durna. Wong rabi kuwi gegarane pirang-pirang. Iki, iki. Seneng kenceng atine, kepareng sing dadi keluargane, wilujeng tegese diwilujengi wong akeh, diseksekke wong pirang-pirang. Monggo utamane wong gayuh utawa wong bakal nambut ning akrama kuwi cagak sing kukuh bakuh mau ming pawitane seneng. Leres, leres. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Mangga, mangga. Kowe seneng karo Wara Srikandhi. Jeneng wong keplok kuwi tangan loro. Leres menika wong keplok kudu tangan loro, nek tangan siji ora bakal muni. Iya. Wong keplok tangan loro kuwi tegese yen wong arep rabi kuwi sing lanang ya tresna, sing wadon ya tresna. Lah saiki aku tak takon. Yen kowe wis tresna karo anakku Wara Srikandhi, lah apa kira-kira anakku Wara Srikandhi tresna karo Begawan Durna? Lho, mestinipun ngaten, mestinipun ngaten. Keplok menika kedah tangan kalih. Wong catanipun kula wantun nglamar menika tegesipun kula sampun saged mbuktekaken menawi keplokipun manahipun ingkang Begawan Durna kaliyan Wara Srikandhi menika sampun gambuh, sampun gathuk tuwin sampun cocok. Anggenipun badhe ngancek wonten ing gapuraning gesang. Ngono ya? Inggih. Wis ketemu karo anakku? Dereng. Lho, lah nek durung ketemu wong kuwi le iso ngerteni tresna menika kuwi kanthi cara piye? Pendak-pendak kula sowan wonten negaring Pancala, Wara Srikandhi menika tansah balang liring. Monggo wadon menika nek wis gelem balang liring, tegese wis wani nglirik, monggo kanthi nyolong-nyolong. Menika teges wong wedok menika sampun nggadahi raos dhateng piyai kakung. Monggo Srikandhi menika pendak-pendak kula sowan wonten negaring Pancala menika tansah nyolong-nyolong anggenipun lirik dhateng Begawan Durna. Menika ateges Wara Srikandhi menika janjanipun manuwun jenengipun sare, sare, sare. Menika salah kesusu. Menapa tegesipun sampun wonten raos wonten salebeting manahipun pun Wara Srikandhi raos remen kaliyan kula. Namung dereng kawiyos wonten ing lesan kemawon. Oh, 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 ngono. Inggih. Selasa Kliwon Demben. Ya. Malam Jumat Kliwon Demben kula menika sampun ngimpi. Urut terus anggenipun nglimpi menika tansah pinanggih kaliyan Wara Srikandhi. Lho, ketemu karo anakku. Inggih. Monggo wonten ing madyaning pasempenan menika Wara Srikandhi ugi sampun mbuktekaken anggenipun tresna kaliyan Begawan Durna. Wong sal wangsul Wara Srikandhi menika napa nika mlebet wonten ing pasumpenan kula. Mlebet wonten ing pasumenanipun Begawan Durna. Menika teges menika sampun dados garising dewa. Bilih Wara Srikandhi menika dados jaturanipun ingkang putra pun Begawan Durna ingkang putra mantu pun Kumbayana. Ya. Dos pundi nggih? Paman wonten dawuh. Menawi Paman Prabu Pancala sakmangke bingung, bingleng raosing penggalih, samangke ngaten kemawon. Jare ingkang badhe nglampahi menika rayi kula pun Wara Srikandhi. Bobol boroting lelakon dipun pasrahaken dhateng pun Wara Srikandhi. Wara Srikandhi katimbalan sowan wonten ing Datulaya dipun tanting kersa menapa mboten ngladosi karo Begawan Durna. Nek pancen Wara Srikandhi menika mangke kersa ngladosi Begawan Durna, sumangga jrembug menawi menika sampun kodrating Hyang Maha. Ning nek Wara Srikandhi ora gelem, Begawan Durna badhe meksa panjenengan sampun tumut-tumut. Kula tak weruh kaya ngapa klidaning Begawan Durna apa kira-kira iso ngungkuli kadigdaning Ratu Mandura. Sabar, sabar. Sabar, ampun kados mekaten menika bab raos, bab ati, bab katresnan, mboten kok babagan atos sing balung uleting kulit. Menika tumrap kula mboten prayogi. Ning tumrap kula cocok. Wara Srikandhi katimbalan mriki kemawon. Sowan ngabyantu ngersa paduka Rama mara sepuh kula Prabu Drupada. Menawi Wara Srikandhi samangke kersa ngladosi dhateng kula, mboten wonten ingkang saged mepalangi. Ning nek Wara Srikandhi nggadahi panuwun menapa waton mboten tumurun ing Sang Hyang Rembulan wonten ing Janaluka, Begawan Durna sagah minangkani. Durna ina panalingane lumajaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda ing oh terus to jemena kula wonten paring ngadhawuh Rama mlebu taman kaputren negara ing Pancala ingsun mundhut sewane atmajan ingsun Wara Srikandhi nok-nok ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasiran sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Anakku cah ayu, anakku cah manis Srikandhi. Bathara Harja sapraptamu. Men pasang Kalimantabe tinepi ing lodune dumawahing tawang-tawang Rama Prabu kepareng ngaturaken sembah. Sumangga mabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Rama Prabu. Ya, tak tampa. Mesthine wae kaget atimu pun Rama timbali ngabyantara ana ing Datulaya. Kumejot arang sing manah kula Rama. Wonten wigatos menapa? Menawi ingkang putra badhe nampi pidana lajeng dudusan menapa ing kula sandhang. Nanging menawi ingkang putra badhe nampi kanugrahan lajeng lelabetan menapa ing sampun kula tindakaken pareng kula cemadung dawuh Kanjeng Rama. Oh, lole, lole. Aki krungu suarane aku wis ndredeg kabeh kaya ngene. Srikandhi madhep rono rambute diore bar kramas. Mesti nganggo deodoran. Bapakne Werkudara ki rada modern ngerti deodoran barang cerewet. Ya ya ya. Ya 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 wis aja nesu, aja nesu. Oh, Wara Srikandhi, Wara Srikandhi. Aku tak ungkuri wae senengku ora jamak-jamak. Oh, ala wong wadon kok gegere kaya ngono. Buntutmu urang pirang-pirang. Ketok nek cetil kowe. Ning ora apa-apa Srikandhi, ora apa-apa. Wong wadon kudu iso gula mentah bali wisma. Kudu pelit, nek ora pelit boros. Oh, ngrekoso uripe awake dhewe. Srikandhi, kula wonten maring ngadhawuh, kowe ngerti sapa sing gunemanane ing mburimu? Nyuwun pangapunten, sampun boten pangling miturut swantenipun. Tuwin nuwun sewu gandhanipun. Pendak-pendak nyuwanten menika gandha, nyuwun pangapunten kados dene jengkol. Menika Begawan Durna. Eyang Begawan Durna. Lah, kuwi Begawan Durna sowan mrene. Nyebut aranipun Rama, Rama Mara Sepuh. Kuwi karepe nedya nglamar marang anakku wadon winengku garwa binaya ana ing Sukalima. Gandri, Gandri. Begawan Durna nglamar dhateng kula. Iya, tembunge ngono. Tobat, tobat wong tuwa ora nyebut. Meng ari mendem e kok kokean polah. Tobat, tobat. Nyun mapunten lho Rama, lajeng Rama paring dawuh menapa? Lah aku ora iso wangsulan. Mesinipun Rama menika saged paring pangan dawuh. Jrenatipun Paduka Kanjeng Rama menika dados Nalendra negaring Pancala kenging menapa putra panjenengan para Srikandhi badhe pinungku garwa dening Begawan Durna. Menawi panjenengan Kanjeng Rama menika maringaken dhateng putra teges kula menika badhe dhawah wonten juranging kasangsaran. Menapa inggih saged kula ngadosi dhateng piyai sepuh kados mekaten Mbah Tobat, tobat kokean penjaluk. Monggo wong tuwa ki ya sanget dikapak-kapakno ya ora iso. Satriya Nalendra tuwin pinten-pinten para nerpati lak inggih kathah ingkang nem tur inggih bagus. Lah kok badhe kula dipun bawaken kaliyan Begawan Durna menika panjenengan menika badhe ngesaraken dhateng putra panjenengan piyambak. Kosik to kosik aja kaya ngono. Aku durung menehke kowe. Lah rak ngaten. Ayem kula. Tobat, tobat. Kuwantos raos sing manah kula tinimbalan sowan kula badhe dipun paringaken Begawan Durna. Tobat, tobat. Tinimbang rabi karo kaya ngene mbok ruwung rabi karo ngebuk. Ora apa-apa, aku kalene Wira Srikanti. Wong arek lakon iki kudu. Wong arek lakon iki kudu tatak tanggo-tanggon. Dunekke apa-apa ora apa-apa. Kowe ngunekke aku piye-piye ora apa-apa Wara Srikanti. Ning watone kowe engko gelem karo aku. Oh, ora-orane iki tiba ning Padasuri. Kowe wis tiba ning jurang kasangsaran. Lho piye tembunge kuwi mau piye? Anu, tiba ning kasur babut. Tiba ning kasur ora 50.000-an. Tipis. Kasurku kandel-kandel. Oh, mesti bakal kepenak kowe para Srikandi. Ning nek iki nganti Begawan Durna iki mengko tak tolak, mesti wae nesu. Wong aku ngerti wateke Begawan Durna ya si Kumbayana. Batoban prapun. Nami duka lajeng badhe damel kisruh wonten negaring Pancala, panjenengan mboten satumut-tumut. Apa kira-kira Begawan Durna iso ngungkuli kadigdaning para Srikandi? Lho lho lho, kosik to, kowe iki wong wadon. Nyuwun pangapunten. Nadan kula menika wadon nanging kula nggadahi kaprawiran, kula mboten badhe kawon kaliyan para priya. Kula mboten kepengin kawon kaliyan jamakipun kakung ing sami wantun majeng wonten ing pabaratan. Yo, ning kop dadine ora prayoga. Lajeng kersanipun. Saiki ngene. Upama kowe duwe penjaluk, penjalukmu apa, mengko ben Begawan Durna minangkani. Nek Durna iso minangkani, ya kowe kudu tetep karo sing mbok ucapake nglabuhi utawa ngladeni Begawan Durna. Ning yen Durna ora iso minangkani panjalukmu, iki dadi dasar nggonmu iso wal saka rekebane Begawan Durna. Para Srikandi. Wanodya yutama ngambar arum. Aduh. Ngambar arum sang kusuma sang kusuma. Ong ngambar arum sang kusuma. Ong. Nuwun sewu Bapak Penemban Durna. Iya. Bareng rembukan karo wong wedok kok iya. Anggepe iki lho. Apa para Srikandi piye piye? Waduh kowe iki ampun kaya apike kaya ngono batu-batu. Oh, wong ki nek kebacut ayu piye-piye tetep ketok ayu. Kowe omong lambemu ngisor tok geget-geget kaya ngono kowe. Aduh para Srikandi, para Srikandi. Padha karo nang foto sing tak simpen nang dompetku. Pasuryane ya kaya ngono kuwi. Ya mung sing nggon irung rada suwek dadi rada belang. Nang barang ora aku weruh asline. Oh, mulya bejo kemayangan Begawan Durna iso rabi karo Srikandi. Piye, Dik? Nak. Kowe gelem ya? Gelem tak pek ana ing Sukalima, kowe mukti ngawibawa ning Sukalima. Nek kowe butuh negara, mengko Sukalima dijembarke. Sukalima dijembarke, dipugar, dirubuhke pertapan Sukalima, dibangun kaya dene negara. Nek kowe mung butuh negara. Kowe aja tida-tida njaluk apa Wara Srikandhi? Njaluk suweng sing sak gedene sak kurungan jago. Sing digawe saka inten. Kowe kandha karo aku, apa kowe njaluk wujuding nyamping saka mas sing digepeng? Sing lentur iso dienggo jarikan, ngono apa piye? Apa kowe njaluk ali-ali? Driji 5 dina ali-ali kabeh sing saka inten kabeh. Apa untumu njaluk dikawati? Amanga ora usah dadak kuwatir, mengko bakal tak paringi waton kowe ngladeni karo Begawan Durna, Wara Srikandhi. Kowe ngladeni karo Begawan Durna, so nek kowe meteng duwe anak dijenengke Robert. Ya, men rada modern. Utawa David. Ngono. Pokoke mengko anakmu bakal tak domo-domo, anakmu bakal tak turuti apa? Satama kon minggat. Satama anak mbok tuwa kon minggat, kon lunga karo mbokne. Wis ben. Turut kebon ya ben. Sing baku kowe mukti karo aku. Ya, kowe njaluk apa? Tobat, tobat kula menika gumun karo panjenengan Bapak Begawan. Ing atasipun panjenengan sampun keladuk yuswa lah kok tembungipun kados mekaten. Loh, wong ki ndek gegayuhan ki entuk wae kok Wara Srikandhi entuk wae. Ora apa-apa. Kowe ngerti to, lek ku seneng karo kowe iki wis suwe. Ya mung durung iso kawiyosing pangandikaning Begawan Durna wae. Mula kowe ora ngerti sejatine atiku ki piye, pendak-pendak aku ning Sukalima aku mulang karo cantrik-cantrikku, mulang karo siswa-siswaku, duna dungkap pamulangku, mergo aku mikir karo kowe Wara Srikandhi. Kelas-kelas Sukalima kae gambare Wara Srikandhi kabeh. Ora ana gambar P4 lan sak piturute ki ora ana. Gambar kabeh gambare Wara Srikandhi. Mula kowe arep kandha apa, arep njaluk apa? Arep njaluk apa? Njaluk jarik? Heeh. Andrak, apa piye? Kowe njaluk daster. Sadurunge kowe gelem karo aku, aku wis tuku daster pirang-pirang wis tak centelke. Nek Sukalima wis tak centelke. Ana sing sak dengkul, ana sing dhuwur dengkul. Pokoke werna-werna, sing kene nganggo tali ya ana. Mengko nek kowe mangku mung kali tak udari taline der. Aku ki ratu ora arep guyu ning kok tembunge kok aneh-aneh. Ana anak ratu kok dinggoni daster gundule atos. Nyuwun sewu Rama Marasepun, nyuwun sewu Rama Marasepun. Menika namung intermezzo kemawon. Ya, ya wis sakarepmu. Nuwun sewu Penemban Durna. Kula mboten badhe nyuwun menapa-menapa, kula mboten badhe nyuwun pepanggil rupa. Menapa-menapa wujudipun Prabu Brana Picis menika babar pisan mboten nyatanipun tumrap kula. Ingkang nami derajat pangkat tuwin bondo donya menika namung sampiran. Menika mboten badhe langgeng. Bener, bener kowe, pinter kowe. Terus kowe njaluk apa? Kowe arep gawe cangkrikan apa piye? Durna ki pendhita pinter, nek mung mbok cangkrimi apa-apa ora bakal aku iso. Ora iso wangsulan karo kowe. Mesti iso tak wangsuli kabeh. Mboten babagan pangkriman. Namung nuwun sewu kawontenan kula menika nedheng mboten sekeca. Lho, atimu sedih? Inggih. Sedih perkara apa, Mas Srikandhi? Sontek apa piye ya? Sedih menika mboten saged dipun sontekaken. Heeh, heeh. Ya engko sontek dhewe. Werkudara mbok ya tok conto iki omong jrewet. Wah, kupingku wis tanei kapuk. Aku wis ora ngrungokke kahanan iki. Wah, iki apik lho Werkudara, ya ben. Wah, metu njaba. Ora, ora, ora. Njero metu njaba sak penae dhewe. Negari Pancala menika nedheng sisah amargi kawontenanipun Taman Maerakaca ingkang bubras langkrah dipun bubrah dening Prabu Jungkung Martya duk nalika semanten. Menawi Penemban Durna saged dandosi Taman Maerakaca, enjing dipun dandosi sonten pulih kaya wingi uni boten wonten ron setunggal kemawon ingkang gogrog. Menika kula saged dipun wengku garwa dening Begawan Durna nanging menawi boten saged dandosi Taman Maerakaca. Taunana windanana kula mboten badhe saged dipun wengku garwa dening pandhita ing Sukalima Penemban. Ing Jaja muntap lir kretap duka yayasinipe netra kocak ngundar andir. Oh, oh lole lole kentos walu gempor monyor-monyor duk ning dungkul. Wana dadi alas-alas dadi wana. Wara Srikandhi kowe aja ngiyas karo Begawan Durna. Kowe aja ngece karo Begawan Durna, kowe aja ngilani karo Begawan Durna. Apa mbok anggap Begawan Durna ki wong loro saudon telu saurupan? Apa mbok anggap Begawan Durna ki pendhita cepete ngono apa piye? Nek meng kuwi perkarane nggonmu njaluk supaya dadi syarat kowe iso winengku garwa dening Begawan Durna ing Saka Lima. Oh iya, iya kowe nantang karo aku. Kowe nganake sayembara. Nyuwun pangapunten Rama Marsepa kepareng kula badhe medal jawi langkung rumiyin sanggrah wonten tapel wates negaring Pancala. Wigatine apa Durna? Kula badhe semedi manardi ning kula badhe tapa brata. Menawi piyantuk penganing dewa, kula badhe ndantosi Taman Maerakaca. Mboten lega rasaning manah kula. Menawi ingkang putra mboten dawah wonten pepangkonipun ingkang putra mantu inggih menika pun Begawan Durna. Rama Marsepa, kula nyuwun pamit mandal pasilan. Ya ya, Durna sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sing iso gawe tentrem kahanan negara ing Pancala. Kanthi cara mengkono wis katon padhang kahanane. Ning yen mengko Durna iso ndandani Taman Maerakaca, kowe aja lincat apa sing wis mbok ucapake. Srikandhi, kin kula mboten badhe saged Kanjeng Rama, nyatanipun Taman Maerakaca sampun bubrah selangkrah kados mekaten sampun mboten mawujud. Kinten kula Begawan Durna mboten saged badhe andandosi Taman Maerakaca. Mongko atur kula mboten kenging wonten ron salamba kemawon ingkang gogrog kedah wetah kados wingi uni. Lho lah iya lah kuwi lho pakaryan ingkang angel lan ora saben wong bisa minangkani. Niat kula kados mekaten nyatanipun kula mboten badhe sagah ngladosi kaliyan Begawan Durna. Ya wis syukur yen to mengkono, ora kok tanganmu tok kipat-kipat iki mau ngopo. Tobat tobat kula menika kaget. Estining marang kula namung badhe nglegani Begawan Durna, nyaut tangan kula lajeng dipun ambung tangan kula. Mbok menawa saka gregeten kok njur dimot tangan kula. Wah, setan kok Durna ki pancen ratatanan. Rumangsane kok tangan kok dikekoloh. Mula tangane Werkudara kuwi kukune subur. Aduh yo. Kowe iki ngopo to kowe? Wah, iki engko perkarane Werkudara karo Baladewa. Aja ngece karo aku. Lah aku iki ngomongke kok ora usah diomongke. Ratu kumalan cangkem. Engko kok Prabu iki senengane mbebeda kok ya. Aku seneng karo Werkudara iki nek bingung atine kaya ngono kuwi. Nggih. Samangke kula suwun anak-anak kula Nalindra Ndorowati Mandura tuwin Ngamarta sampun kundur wonten negari Ngamarta, Ndorowati tuwin Mandura. Nanging kula suwun sawetawis nyipeng wonten negaring Pancala, kula kuwatir Kawontenan Pancala ingkang mekaten menika kala wau menawi nuwun sewu. Sekar ingkang kula tandur ingkang sampun ambabar Gandha arum menika kawanguran dening pinten-pinten alindra tan wurunga negari Pancala bados badhe dados lurukan. Inggih paman. Menawi namung kula piyambak kula menika mboten gadhahi kekiyatan. Kula suwun supados sami damel tentreming negari Pancala. Nok nom ngestaken dawuh Paman Prabu. Kula mboten badhe wangsul wonten negari Ndorowati menawi dereng tentrem kawontenan negari Pancala. Nggih paman. Nadan kula semanten ugi. Kadhawan menapa kemawon kula mboten badhe selak. Inggih Paman Prabu, ngestu padha dawuh paduka paman. Yo, Drupada bapakku aku ngestu padha. Terus to jemena, kula wonten maring adhawuh. Kaya wis purna pasewakan dina iki lan tatanen pesanggrahaning para anak-anakku Nalindra Ndorowati Mandura lan Ngamarta. Supaya kinarya srana nggone lenggah sarta sawetawis mapan ana ing negara ing Pancala. Nana ngestaken dawuh. Nyun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Srikandhi, kula wonten maring adhawuh. Ayo, derekno ramamu manjing telenge ngedaton. Nana ngestaken dawuh. Suami Kanjeng Rama kula dherekaken. Kaya wis ora ana dawuh maneh. Terus to jumena. Purna gatining paranggilan. Santo-santo kundur kedaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading. Kadherangen sangganing para banceti manggung ketanggung Joko Paloloro. Ing sami ngambil upacaraning Prabon. Kawis tingal saking Mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking Mandrawa. Kaya srating Sang Bagaskara.